Alhamdulillah. Sakmenika sampun kapundhut. Lah kalau kapundhut kok alhamdulillah diutang piro aku. Wonge sing nyaro Jek. Gawa ning nggonku Mangan. tak mentik. Mangan. Sian. Baik saudaraku semua yang sudah hadir. Malam yang sangat luar biasa. Hadir di tengah-tengah Anda salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. Ada siapa dia? Artis? Kowe iki MC mah cengengesan. Kowe ngganggu MC itu. Ora ganggu piye wong kowe iki lho malah kleru kok. Guyu ki oleh Mas, ning aja dawa-dawa sithik wae. Sementing kata-katane pas. Oke. Aja dawa-dawa sithik. Oke, malam yang sangat luar biasa saudaraku. Tak panggilin salah satu artis Indonesia. Ada siapa dia? Artis cowok kebanggaan Jawa Timur Indonesia. Aduh kaget aku. Kowe bianter biasanya ra ngono. Kancene aku maksimal dina iki. Gara-gara nek wong loro ki aku maksimal dina iki. Siarno dhewe, metu-metu dhewe. Ya aja ngono. Lah kowe ora tau tumanto artis metu dhewe siarno dhewe. Kuwi jenenge artis ra kajen ya kuwi kok. Artis kok kropel. Ya ora ya kowe to men kok. Lah iya, mantuk lah aku. Aja kok. Ora wong urung bayarane. Iki kok malah mbok cetakno nyapa. Ancen yo Aja jujur nemen-nemen. Aja dawa-dawa, aja sithik-sithik sedengan Mas. Oke, baik saudara semuanya. Anu mike apa? Mike salah. Cek, niki mike kleru Mas. Kleru. Oke. Saudaraku. Kleru. Anu nyuwun sewu ketinggalan iki MC sing nate kesantet niku lho. Tak tapuk tenan mik penak iki suaramu mbok cilik-cilikno. Kasih aplaus yang meriah untuk artis kita. Ada Cak Dodo untuk Anda. Akhirnya ngesakno wong-wong. Sik tau lah kok mblunus nek popone ta Mas. Lah piye to pesenmu piye? Ya kayak musik sithik-sithik mah modit men sampean. Oh, kendang. Oke, kok kono. Cak Dodo. Kita sambut ada Cak Dodo untuk Anda. Duten, ketek gendut, ketek gendut, ketek gendut, ketek. Kendangnya nyemoni. Ketek. Lho, karo mlili. Men ngece wong Mas. Ngelokne ketek karo mlili ya ada. Bintang tamu kok bondo ketek genduten. Sing genah to Mas. Lah nggih to, napa pantes to ngene iki kethek? Ya. Lah apa? King Kong no. Kethek amene gak ngentekno wit. King Kong ngebleki kowe kuwi. Nesu. Ora Kire nesu lelaki penghibur. Gak lenes. Gak aku laki-laki apakah penghibur bisa. Niken guyu. Neng guyu ketok. Mbak Niken luar biasa matane. Iki lho. Oh lah niki to. Aku ya kayak tepung. Lagi ngerti. Tepung kanji lagi kenal. Ayo. Ayo Mas. Yuk, kita sambut. Iki lho wonge. Ayo, tak genduten. Tak gendut. Come on. Tangane Mas. Aku mbok jak. Wis rungono. Oh, gak. Satu lagu buat Anda dari Timur Tengah. Timur Tengah kok. Oleh. Arab. Bapak-bapak ibu-ibu ingkang dereng nate ngertos gajah dirawe. Lah niki gajah dirawe apa enek to piye kok sek-sekan. Wong gajah iki kulite kandel mosok-mosok gatelen apa ana to, Sok? Ngono nek nesu. Lah kowe yo ngono kok, Sok. Ngono ki menghibur biasa. Aja ngono. Nanda kantor kecamatan. Ayo. Kudu tak rames saya rasane kok, Sok. Wedok mau. Ayo Mas. Dung tak dung. Ayo. Hek. Aku melok to sak Dik. Aja ganggu. Oh, melok sak Dik. Wala al intalikinta wa inta. Apa ya? Wala al intalikinta wa anta. Alah, piye? Likinta. Wala al intalikinta Kurane lho wa Mas. inta. Ora kurane. Likinta. Wala al. Pangapunten ingkang kathah Pak Bupati, ngapunten ingkang ya Kita Allah. kleru gowo dagelan kita Masalah Wis ning Bojonegoro FYP teko nganjuk ado-ado kok trimo. Lah kowe apa iso kok geget. natap tenan iki ngawur. Natap tenan ya. Aku dino ki maksimal kok. Maksimal ning sana. Orane wong loro ki maksimal. Lah kowe apa iso nyanyi ngono kuwi? Mundil, Musik mundil. musik. Yo. Kayak mau. Nah iki lah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kayak Bang Roma. Spesial buat Anda semuanya. Walakinna dinna ginta laginna ginta. Walakinna ginna dinta laginna. Apa tuh? Penak tenan aja. Kowe iki ya padha sami mawon. Ya ora. Ya padha walake legit lagi. Tapi kan gerakanku ngene. Lah ngene tapi kan kata-katane Lah padha. timbang saiki sing rindu siapa? Rindu bojone uang. Aku iso nek kuwi. Wong rindu bojone wong kok padha bangga. Lah kudune digawe piye? Ya diles sing apik ngono. Contone. Rindu siapa? Rindu dengan dagelan. Loh, ngono kan. Mana terus nanggap akhirnya. Oh iya. Oke. Ini kan milik siapa? Ini kan milik Mas Akbar. Aku Kikuk barang ini lho. Ora aku tegese hari ini maksimal ngono. lah ya kaya Belum maksimal terus. Aku tenan kok ngerti sampean karo ya Allah, eling nom-nomanku biyen. alah kemiren we. Cek kemire nyapa to? Lah aduh no jangkauanmu ya aduh. Aduh piye? Lho Mas Akbar niku normal kok. Lho. Lah sampean iki manusia gak urut e. Lho. Iki ngece wong Mas. Ora Kan ngece. ngelone Mas Dodok ora normal. Kasunyatan. Kenyataannya piye, Mas? Lho nek wong normal niku Heeh. kepala, Kepala. Gulu. awak, Awak, sikil. sikil. Lah nek Mas Dodok? Lah niki bar kepala bablas awak gulune renek kok. Kudune nganggo gulu nggih pantes-pantesan. Mas, Eh? sampean nyawang tenanan, Mas. Lah iki gak gulu, Iki iki gak ketaran. ketara ya apa kok ketara lho ketara. Kaya pantes-pantesan tok. Pantes-pantesan wong ki yo Nek duwe gulu. gulu diceluk penak celun. Met kok met. Dalem. Loh, ya aku ya padha. Ora. Piye? Dok. Dalem. Lah kok awake katut dodok. Iso kowe muter ya. Iya, Dok dodok. Dalem. Sepurane. Ya apa? Kakean gaji. Ya Wis kuwi omonganmu lho. sing cetha nyanyi ora pas lho. Nggih. Mbaya iki enek bintang tamune. Pripun, Tim? Sing diantu-antu nggih niki. Nggih. Kono. Mulane mbaya dijengkarne. Nggih. Mboten napa-napa, Mas. Sambutan. Ngoten nggih. Jono, los. Oke. Bebas berkarya. Yo. Weh, Wedo, Met. wedo. Aku ora ngerti nikan iso kinyis, kimplah. Kayak butuh gule. Implah itu tuh gule. Baik, Bapak Ibu hadirin semuanya berbahagia. Lagi adik-adik bareng. Adik-adik dan adik-adik di sini yang juga bahagia. Langsung saja tak panggilin artis cantik yang sangat istimewa. Artis yang mempunyai tanggung jawab kepada keluarganya. Lah dalah. Artis yang mempunyai tanggung jawab kepada saudaranya. Artis yang mempunyai panjang kaki 7 km. Wah. Dan artis mempunyai panjang tangan 5 meter. Siapa dia? Ya mesti sing sambar bledek kayaknya. Kowe iki lho teko. Ayo disambut. Yo tak panggilin artis cantiknya Jawa Timur, Indonesia, Asik dan Kediri, cow. Yo sama-sama kita kasih plus yang beri untuk siapa lagi kalau bukan si cantik. Nini Pele. Suwen kowe yo. Niken sali lali ta we. Niken. Salidri. Kontindri. Soalnya saiki niken akeh. Yo, gono malah Niken. Saritem. Kita sambut Niken Salendri. Tegane klopo ijo. Artine Bejane suk yen duwe bojo. pantun nek iki. Met, piye Met? Apa kok takon aku? Iki lho enek Mbak Niken. Aku anane aku nggak menjauh. Kowe ngerti? Kenapa? Aku wis gak ngarah duk to. Kok gak ngarah Aku bagaikan kodok merindukan bulan. Iya toh? Aja ngono kan, aku wis di bojoku. Wah, alah bagus. Kamu serius gak mau sama aku? Alah.
jere sapa? Kok sok fitnah ya, sok goblok ya. Sik to. Lah piye kita? Sing Menang. Galak to, Mas Dok. Sampeyan ancen garangan cok iki rada galak ngger wong wedok. Saking pundi niku? Dari Madiun. Berarti mau piye iki mau omonganmu? Gelem ora tenan Kok kono piye? Cemburu. Oh. Cemburu. Ngomong ya omong ngono lho. Alah, aku gur bisik-bisik. ya ta, tak Tak omong karo nyepele sampean Mas. Nyepele Iki aku. jenenge. Iki jenenge musuh dalam selimut Nek. iki. Nek nyun sewu nek kono mau ngejak duet apa dhewe terusno kuwi kurang tepat. Wah, Terus tepatnya apa? Tepatnya ngene, lho. Ahai. alah. Ancen siluman ketunggeng cok iki terus randok rese terus. A minor Mas. Waduh. Lho Mas Kok sampean. yo genah A minor barang. Sampeyan iki wong lanang iki kudune bres karo ngono wis ora kena. Ya jaban koyo ngono. Iki jenenge combe to sing. Ora ngerti keadaan piye kuwi sing ditenteni sapa. Meneng. Sing delok ki lho ngenteni iki karo kene. Lah kok malah garangan Apa iki saknyatane tresnaku ya amung kowe wong ayu sing ana ati. Bajingan. Kok adur ora Aku wae ora wani. Mas sabar wae ora wani ngono kuwi lho. Sabar Mas, Mas sabar. Aku wae ora wani. Sabar. Mas sabar. Bocah lono, Dok. Mas Bocah sabar. lono, Dok. Pak Bupati. Eh. Piye to? Dagelan ati diatet-atet. Lah timbang Kowe kurang ajar. lah timbang terjadi perselisihan. Aja terlalu ngono. Kowe ora ngerti rasane Mas Akbar. Apa? Kaya gendong gabus, enting. Mangano. Enting ora kaprah. Awake iki lho kok. Cing. Mak gua. Ya ta? Iya. Lagi ngono wae iki wis iki aku apa ta ya tujuanku Piye? siji. Piye? Membuka mata. Buka mata piye? Biar mempertimbangkan lagi Kok iso? bahwasanya di bojo seniman tur meneh sinden larise kaya ngene iki abot sanggan ngono lho bar. Lah kok Eh, ngomong anu kurang ajar. Iki yo sabar, sabar Mas. Weh. Weh ya ampun, kuwi tisu apa wong to, Jan? Keleyang. Kowe ora rasane kok. Kaya tisu basah. Lah yo pikiren neh lho, Nduk ya. Pikiren neh. Kok apa meneh nek sing apa meneh becek apa buah? Heeh. Iya ta? Heeh. Sampai nang gone wong duwe gawe. Iya. Lah kok ora nek ajine. Kok iso rene ajine? Lah piye? Sepeda motor sapa ki? Parkir. Kula, Pak. Lho, lah kok kuruwi sapa? Oh, kurang ajar. Sabar Mas. Jojok kres. Sabar kok. Kiai pulang pergi wis. Sabar wanine karo cacil ya. Kok Ya. kowe tuwek kok cilik kondi kok iso. Ngejak poli e. Ayo. Wes sopan. Ora apa-apa blangkone kono remu awis to Mas. Aja. Jajal terusno kaya Ora apa? guyon-guyon. Wis aku tak ngerah-ngerah kene. Dah rene. Ngene lho. Mas iki hanya anu ya, fiktif belaka. Fiktif belaka. Oga kenyataan. Siap. Misalnya sampean dadi Mas Akbar. Terus mesra karo Mbak Niken. Oke. Mamane bayangno dadi aku. Oke. Iki apa kayak ngene-ngene barang. Wes bene ngono. Wis to rasa gila. Anggapan aku Akbar. Kamu jadi Mas Akbar. Tapi Anggapan- Mas Akbarku tinggi. Ya Lah ini cetek kok. Wih anu kowe. Pertama kali Akbar saya pas diabetes. cuma coba-coba. Kowe kaya jamu tetes e. Wong arep roman kok ya. Roman, sampean dadi Mas Akbar. Tuh, aku kependekan jarene Niken. Oh, Iya, kamu kependekan. enggak masalah. Kamu itu laki-laki punya banyak akal. Yo, siap. Ya ngene dong. Oh, pengen tak dhuwur. Nggih no. Kerja sama. Masuk. Wong ayu tresnamu keweri. Tresno kok keweri. Dodok iso tenanan iki sih. Kandhane aku mung digendong ya ngono kok. Iso bocah iki sesuk aku kok malah wedi. Kok nang kowe. Joh. Aku mambu aku layan. Lah, nyapa? Persneleng kuat mbok ngene-ngene. Kowe ora prosneleng ya, Le. Kuwi sing jenenge nil korek ya kuwi. Persnel. Prosneleng piye to? Wong ayu. Kene Mas Dodok.
Wong sak pira Mas? Sak meter. Disawang dijal kaya apa? Wong ayu tresnamu kinaraya tamba susatra ning batenku. Wong bakal santap narasatimu. Ya nek sinden apa dipangan tekek. Tresnaku tulus rening kalbu senadyan ngarungi banyu segara rasaku ra bakal serna. Kentalku kok kompong ta rasane. Maune gak ngene. Apa-apa wis kopong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak, ngeterkan paket, Pak. Iki ganggu setan sok iki. Paket dari mana, Dek? Ladalah. Lazada. Lazada kok iso. Darene lo tanggapan kok iso. Aku kowe dadi anu tuanku. Aku dadi jaran. Lah kok Rekoso. jaran kok kayak babi. Lho. Nikan ya ampun nikan kalau ngomong suka bener deh. Oh, kekerasan dalam rumah babi. Kayak babi. Kamu tahu nggak kayak babi pink? Kamu tahu pakai enggak? Iya. Plek iki. Kowe ora babi ora? Gak ero. Suarane piye, Bab? Suara. Lah kuwi lho. Ya kuwi. Kowe terus alasan dadi apa-apa to pajak ya bebas ya ta. Bebas pajak bebas ora ketilang polisi tapi Babi. Ora apa-apa penting selamat. Tapi kan babi kan nggak gampang dibeleh. lho. Iya, lha nek wong tem-tem kuwi. Ora enek ngene kok yo. Babi yang tekno iki. Ora niki ngaturin apa Mas? Mas anu. Timbangan. Woi, Mardika mawon, Mardika mawon. Oh, Mardika napa niki Apakah datoke? ada permintaan Belum ada. Kang Mas Belum Raden, ada. Mas Akbar, Panggilan Syah panggilan Alam. sayang Kang Mas Belum ada. Raden. Bebas mawon, Dik. Lah nek Sing aku lho, musik ya kena. nyun sewu Mas. Pripun? Lek kula panggilan sayang mbek bojoku ya Umi karo Abi. Loh, gayane. Lah kowe apa panggilan mbek bojomu? Siti Badok kaya arang-arang kaya Umi Abi. Lah kowe panggilan sayangmu apa? Ya kare aku to. Lah nek mbek bojomu piye kowe? Aku biasa rene berat aku. Kowe ngono kuwi jenenge budi sewe enggak boleh. Menjatuhkan bojo Oke. dhewe. Lah emang kalau yang bagus apa? Apa yo yang ngono kuwi. Terus Jawaban. Dalem. Yang Ya. dalam sayang. rungokno, Mek, rungokno. Sayangku. Astagfirullahaladzim. Aku wis kudu nyipok iki rasane. Masa tulungi kene. Kita kelainan ke Sayang. Lah yo Mas. Ayo cium sayang. Iki apa to? Wis sak paten iki tenan. Aku malah geri. Mas Akbar tadi tuh aku tuh hampir dicium sama komet loh Mas. Siapa kamu? Dicium apamu? Masuk Mau dicium pipiku. Bres Mas kalau bocah. Anu Mbak, anu. Masuk. Masa aku dipegang tanganku gini-gini terus aku mau dicium gitu. Dicium-cium gini. Heeh. Loh, Mas sama didit ngene. Apa? Cengki kowe Mas. Sampeyan mau di piye, Dik? Dicium-cium gini. Gini. Heeh, Alah kono gitu. dhewe yo ngedek ae kok. Alon-alon jembar le. Yo suwe nek sing ciut meja biliar. Ya ora. Betul. Lho kowe betul kowe jane sengkuni. Lah ya bolone sapa to? Aku boleh dewa. Baldo. Ayo mau menghaturkan apa di niki? Menghancurkan. Menghancurkan. Memang cinta Apa ya? Ah bebas nek jenengan Bebas. nyanyi. Wo wis jan. sampean anggere nyanyi wah piyayi mriki pun seneng sanget pokoke. Nggih. Oke kalau gitu. Monggo. Napa Mas? Lintang Asmara. Lintang Terus Asmara. ada lagi? Apa neh? Sampun niku mawon. Lintang Asmara niki mawon. Lamunan. Ya menika. Kang Ajeng nyun sewu. Ngersake napa Bapak? Suara terbanyak. Monggo. Lamunan. Nah, suara terbanyak langsung judi. Iya. Judi piye to kok judi gitu. Iki ngawur. Aku mbayangno Monggo, niken Mas. Salindri nyanyi Lamunan judi. ya. Nggih. Judi. Mas Markaban. Wis lho. Iki sing pengendange iki ora sapa ya jenenge? Subeki. Apa gak mantan bojone Mbak Nela kaya udu kok ya. Pokoke Cak Sotik iki anu kawe
ya iki. Dudu wong kuwi Sukri kok. Apa lagu sing terbaru kuwi? Oke. Iya. Bareng bersama Asta Beratanya Tepuk tangan yang meriah untuk Nganjuk pada malam hari ini. Oh iya. Luar biasa, luar biasa. Iya, hebat, Duk. Iya, wajuan. Leren sawetara ya, Nok. Nggih, ya. Angka sepisan ora lali ngucapke rasa puja lan puji syukur kunjuk Kang Gusti Kang Murbeng dumadi Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa, yang Maha Rasa sejati. Iya. Kang wis malimbarake nikmat, wujude nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman ngono. Saengga awake dhewe bisa manunggal lan tetunggalan ana ing alun-alun Nganjuk iki, Nduk. Oh, ngono. Nggih. Nggih, yo heeh. Iki acarane tidak lain dan tidak bukan ya kuwi mengeti hari jadi Kabupaten Nganjuk ke 1087. Oh, ngono. Iya. 1087. Heeh. Kuwi ana maknane, kuwi ana artine, Nduk. Oh, ngono. Ana maknane. Ana maknane apa? 1087. Heeh.
angkane 1 0 8 7 1 tambah 0 tetep 1 ya 1 tambah 8 9 ya 9 tambah 7 16 ya 16 iki angkane 1 karo 6 yen dijumplah 7 maknane 7 muga-muga Kabupaten Nganjuk ke depan entuk pitulungane Gusti. Wow. Satemang Nganjuk menjadi barometer dan tolok ukur kabupaten-kabupaten lainnya. Wah iya, amin amin ya robbal alamin. Cangkeme wong ditanggap panggah iso, Nduk. Oh iya. Iya, ngarepne panggah iso. Oh ngono. Ki uga wis rawuh. Mau sambutan ora kepareng rawuh, iki wis kepareng rawuh. Sapa? Bapak PJ Bupati Nganjuk, asmane Bapak Sri Handoko. Oh, Bapak Sri Handoko. Sri kuwi rejeki. Handoko, Han. Ayo artekno neh. Handoko, Han kuwi handal dalam mengemban tugas dan amanah. Oh. Dono driyah, dono rasa nyenengke wong akeh, ora keri ketitik gelem membaur bersama masyarakat. Bengi iki mirsani wayangan. Wah, iya. Aja to nobar wayangan. Wingi yo ngenekne nobar timnas ketoke. Nadyan kalah. Iya. Iya, Oh ya, terakhir kondisi masyarakat selalu diperhatikan. Buktine wayangan bengi iki wiwit saka panggung, terop, sound system, dalang dan pengerawit kabeh asli wong Nganjuk, bangga menjadi masyarakat Kabupaten Nganjuk. Wah iya maaf. Artine Pak Sri Handoko. Aku tahu lho, Nduk. Tahu piye? Aku tahu pentas ning Blitar. Oh, sing teko ya pejabat-pejabat ngene iki. Aku ngartekne salah satu nama pejabat. Piye pejabate nangis munggah panggung nyawer aku 2 juta. Kuwi nek ning Blitar, mbok nek ning kene. Iya. Duit neh. Kok duit dremis ae Mas. Sing baku ngucapke panuwun. Ngaturke panuwun kang tanpa upama, terima kasih yang sangat banyak. Kunjuk Bapak PJ Bupati lumebere marang para punggawaning praja, buhan, ya Bu Kepala Dinas, pejabat-pejabat Nganjuk yang berkompeten pada bidangnya, dan seluruh panitia sing ora iso ndak sebutke siji mbaka siji kang wis ikut andil mensukseskan lumadining adicara wayangan bengi iki. Wah iya, inggih yo nggih. Iki aku diparingi PR karo sapa? Ya karo salah satu pepunden ning Nganjuk. PR apa? Gandeng acarane hari jadi Nganjuk, aku kon mbabarke utawa ngartekke wiwitane dijenengke Nganjuk. Lah iki PR sing ora gampang nganggone aku. Oh ngono. Iya. Piye mak wedarane? Nek cara biyen Nganjuk iki disebut Anjuk Ladang. Oh ngono. Iya. Mbiyen ning kene iki ana sejarah, ya kuwi sejarahe Empu Sendok. Ngono, Mak. Sejarahe Empu Sendok kang nalika semono perang ya to karo Sriwijaya. Wah iya. Ingkang wekasan unggul jurite. Banjur papan kono, papan perdikan jur dijenengke Anjuk Ladang. Wah iya. Wase mangkono kanggo jeneng Kabupaten Nganjuk, Anjuk Ladang mau diganti jeneng Ketanggungan utawa Tanggungan. Oh ngono, Mak. Dadi mulane ana tembung Nganjuk iki kuwi biyen Kertasana ki ya kadipaten. Heeh. Mbrebek ki ya kadipaten. Iya. Nggodean ki ya kadipaten. Iya. Pace ki ya kadipaten. Iya. Banjur didadekke siji ya kuwi Kabupaten Nganjuk. Awale kaya ngono kuwi, Nduk. Oh, iya. Heeh. Dadi kene iki kaya akan budaya, kaya akan wisata. Oh, ngono. Upamane kae ning dhuwur ana daerah sing jenenge Ngliman. Kuwi saka tembung apa, Mak? Aliman. Kuwi kiai utawa ki ageng Aliman. Oh, lagi ditunggu-tunggu datang. Ya, ben nunggu sik. Iya. Diteruske. Ngliman. Dadi ana-ana ki ana sing diarani air terjun, Nduk. Ana ing Ngliman. Kuwi nek cara biyen air terjun kuwi mau tujuane nggo mayokke waranggana utawa mayokke sinden. Oh, ngono. Tenan kuwi, tenan. Nek pengen dadi sinden luwaris adus ning kono, ning Ngliman kono. 7 dina 7 bengi ora sasapan.
Oh iya. Ora kelambenan ngono kuwi. Oh iya. Kuwi cara mbiyen ngono. Oh iya. Apane sing ngedusi dalang no bae. Ora kuwi gur guyon. Iya, dawuhe para sepuh, para pinter biyen ngono. Ha iya. Dadi Nganjuk ki kaya akan budaya, kaya akan wisata. Oh iya. Upamane ana meneh wayang timplong. Iya. Kuwi anane ning Pace kono no. Oh iya. Biyen dalange yen ora kleru ya kuwi panjenengane Kijo Kandar Jahnawi. Beh, wayang timplong, Mak. Ana meneh ya kuwi sandur, kuwi kanggo babat alas nek cara mbiyen, ngono Mak. Mula akeh banget kesenian kang mapan ana tlatah Nganjuk, saben antara mangsa nganake wujuding lomba utawa kuwi festival utawa lomba apa ngono. Ning Surabaya nganti tekan Jakarta, Nganjuk niku mesti unggul. Oh ngono Mak. Mergo hambudaya ya Mak. Hambudaya. Mergo saka budayane kuwi dhuwur, mula dadi ya kuwi mesti selalu unggul di daerah manapun. Wah iya, iya ya Mak iya. Alhamdulillah. Iki sowan komplit Nduk kanca-kanca saka Sanggar Seni Astabrata mijil saka Jalan Mastrip. Nggih. Gandung Kidul wayang gamelan gawan saka ngomah. Iya. Kabeh digawa ora ana sing dikerekke. Iya. Kelir tak dawake sing dawa 12 meter. Iya. Dasare panggonane yo Bawira. Heeh. Iya ya Mak, disumbutke no. Iya. Kembali ke benang merah sing baku biyung ndongake apa ning rangkaian adicara hari jadi Nganjuk iki. Dongaku cekak aos no. Piye? Muga-muga sak rampunge ringgitan Kabupaten Nganjuk dadi ya kabupaten sing baldatun thayyibatun warupun ghafur, gemah ripah loh jinawi kareta tata turaharja, murah sandang lawan pangan, adoh saka bencana alam. Allahumma amin, amin ya robbal alamin. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Gusti Allah Marang
nganti mung Gusti Allah sesembahanmu rintan lan dalu mung limang wektu kanggo brasta bongkar lan nafsu aja nganti kliru mung Gusti Allah sesembahanmu rintan lan dalu limang waktu kanggo brasta bongkar Pagelaran malam hari ini juga disiarkan langsung lumantar channel YouTube Astabrata Media. Oh iya, Jadi sing memantau ora ngomongake sing ana TKP nanging seluruh dunia para pencinta seni dan budaya khususnya wayang kulit padha mirsani anggone Kabupaten Nganjuk ngadani hari jadi ke 1087. Alhamdulillah. Nduk, piye? Iki aku nampa dawuh sadurunge ngaturke lagu-lagu kang sarta para bintang tamu. Gandeng iki Pak PJ Bupati mau sore durung sambutan. Iki kepara mau lagi rawuh. Ora ketang sepatah dua patah kata. Tak aturi Pak PJ Bupati paring dawuh. Oh ngono. Monggo Pak, waktu dan tempat kula persilahkan. Tuduk. Monggo. Son Mas. Monggo, Pak. Matur suwun waktunipun Mas Dalang. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu sedaya. Yang saya hormati Bapak Ketua DPRD Kabupaten Nganjuk yang masih hadir hingga malam hari ini. Yang kami hormati seluruh OPD dan yang saya hormati Pak Dalang, Mas Dalang kami menyebutnya, Mas Akbar Alamsyah, matur suwun. Syah Alam, Pak. Oh Syah Alam, mohon maaf. Nggih, betul napa-napa, Pak. Kayaknya saya grogi ya. Waduh. Pak. Kok ora mau-mau? Kan telat toh Pak? Oh nggih, ora apa-apa, Pak. Ya, iki friend kabeh kok iki ya. Iya, yo nanjake para bintang tamu. Tak durunge Mas Komet, Mas Dodok munggah panggung. Dik niken tanjakne sik. Oh iya. Ya, atur paring panglipur marang para masyarakat dalam rangka mengeti hari jadi Kabupaten Nganjuk ke 1087. Oh iya. Yo dos sepatono kanggo pemanasane Dik niken Salintri. Ya yuk, monggo dados. Monggo.